juragan sapi iki sing akeh sapine duduite lho. Nek sapine didol nek ya oleh duit. Lah nek digo tuku neh. Nah, lah nek kowe kok ning nggon aku ora apa-apa. Nek apa? Lah nilik sapi teng nggon aku. Ning kita wis pancuran kabeh tlaga. Iya. Wah, iki enten mulai niki. Salam saking pegunungan Sedayu Mas Dalang. Wis rasa WA kasih jajar demung kae kurang ajar. Iya. Nderek dedonga kagem sedaya warga Pulutan, mugi-mugi pinaringan ayam tentrem, rezeki ingkang berkah barokah kathah, amin, sehat bagas waras, amin. Pulutan niku wonten 9 pedukuhan Mas. Nggih, terus Pak lagi. Nggih, 9 pedukuhan. Kidul paringi lancar sedanipun. Ya Mas ten mriku. Iki sing ngersake Mbah Darto tukang wedang. Iki sing ngopeni sedulur-sedulur kabeh niki. Ya. Mbah Darto. GBK. Patean lho Mas. Heeh, patean. Lantaran Pak Adi juga matur sembah nuwun kula saged sowan wonten mriki, Pak Panitia Pak Adi, Pak Lurah matur sembah nuwun nggih. Menika wonten pamundhutan lagu Mas Gading. Nggih. Bapak Sutimin juragane sapi Tanjung Bleberan Playen. Nggih. Juragan sapi wae iki duite akeh iki ya. Lah kok iso? Ning juragan tadi ning duit. Ya maksudnya duitnya akeh. Tapi kuwi nyumbang sak lagu. Nek juragan sapi iki sing akeh sapine duduite lho. Nek sapine didol nek ya oleh duit. Lah nek digo tuku neh. Nah. Lah. Ya bareng kuwi kan mesti ya oleh duit to. Heeh, nek ora dituke sapine neh. Iya, sekarepmu. Untuk kakek sapi meneh. Minta lagu Sesideman. Matur nuwun yang nyanyi Mbak Tatin. Wah, piro iki? Nek Mbak Tatin biasanya sangoni sapi siji wis cukup. Aku seneng ya kayak sapi ya. Buat teneh kowe ning sapi jajare musim. Kok sing penting aja kowe muni sapi teng ngono arepen ayo. Lah aku anane wis sapi teng arep ora mulane. Mbok ora ya wis ngono. Kayak iki wae Mas Gatot nek sapi. Ora masalah. Lah nek kowe kok ning nggon aku ora apa-apa. Nek apa? Lah nilik sapi teng nggon aku. Menika sampun nyewer 200.000 Mas. Matur nuwun nggih. Nggih, ana Gubuk Asmara, ana Sesideman, terus wau niku napa ninggal katresnan nggih. Nggih, oh sing dhisik ya. Karo lali janjine. Sik iki Mbah Darto sik apa Mbah? Kan iki Mas Geter sampun nindengke. Oh nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Mbak Oriza. Cak loro ya Mas. Wong telone genten-genten. Cak telu aku ora weruh piye sepene. Kan iki mau Mas Gatot ora ana urusan Mbak Tatin. Oh iya ya bener aku berarti. Ya monggo tulisane sing nyanyi Mas Gatot, nek sing bawa ora kudu aku kan ngono cetok. Lah aku ngejak kowe. Lah kan bareng akan ngewangi Oh iya sampean. iya. Wis kowe kok tindum loro nyelawe nek. Ya. Nyingkar Menimbang Mbak Tengah. Nyingkur. Piye Mas nek tengah Iki biasane nek wong Jawa ngarani iki biasane ngarani iki anu pancuran kapit sendang. Ning kita wis pancuran kapit tlaga. Maksudnya Iki. telaga piye? Kowe wis suwe ora udan to. Kowe do nelo-nelo tlaga. Ora ning banyune. kok tak blebeke nang telaga sisih. Mbak ayo blebeke. Lho asat kok diblebeke. Teneh bundas. Nggih. Yo ganti Gatot saiki. Genten. Ayo Om. Nganggo anu, Om. Suarane Iwan Fals.
Ayo. Anu niku sing iso nereke oke niku senes kula niku jenenge landrung Mas senes kula. Nggih. Jenengan ya saged kok. Apa ya? Jajal. Iwan Fals. Apa-apa. Mosok iki ku Iwan Fals. Heeh. Yuk. Wih tak deh, gua angel banget iki. Iso polo ilatku. Ya jan ilat kan nang jero. Iya lah neng jowo ternyata didokoli pitik. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kamu tahan. Aja ngono kuwi nek nyanyi ya. Lah ngopo? Lah kok kaya wong tengen. Lah men gulune sik fungsi kok. Kunci setang. Oh, maka dikunci setar. Karepmu engko nek bali ngono kuwi ngancing syukur. Wis ge wis tak kancinge tak elangi. Bang diam ini mongko repot aku. Lelampahan kangka. Uri. Mah kok festival ketoprak ya. Tresno tulus. Melu ra Mas Tulus? Ora. Ora ya wis. Najan neng gubuk asmara. Yuk, bang terus ya. Ya. Monggo.
bisa Mbah Darto.